Ya diaturi jumeneng nok Den Bagus sing ngarsa iki mbi karo Mas Seono. Ya. Mas Seono ku ya ora kalah senior karo Den Bagus sing ngarsa. Biyen ya dhek ya malang melintang ning apa jenenge iki? Hutan belantara. Iya. Iya, ngaturke panuwun. Jumeneng kabeh wis. Heeh, wah. Seneng aku. Waduh. Lah iki saiki mundak nganggo bros barang iki lho. Mergo melu aku tak ragati. Wo, wis tak tukokke ora ming bros. Karo lurup sak ngorine barang wis tak tukokke. Kuwi kanggo persediaane Bagus sing ngarsa. Urung-urung kok nyandak pati. Lho, pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Hah? Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep, Mas. Nek tesih urip, ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong ro kowe. Oh, ngono kuwi dadi. Nek isih urip aku ya takon Mas Eno. Sik ketoke sik ngarsa ngono kan. Ning kowe rasah layat. Ora. Wong kowe neng ngarepku. Heh. Ah neng ngarepku neng ndi tetep isih ana. Masih ada. Isih ana. Iya dong. Waduh. Ya meng karek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, elah. Saploke lara meh mudar saiki apik rek. Aja. Iya. Lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta, Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Seono kuwi. Ati santet iki kok. Lah Arek iki ora. terus kondang. Oh. Ya ta? Ning arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki. Ning tak tulungi wong nyatane ning rumah sakit ya tak ragati. Lho, Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean ning nggon toko cat ya lho. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Ah, isane ming ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek kancane sik sing apik. Heeh. Sampeyan kok lek rada rene lho. State-nya di depan. Jejer iku maun, Mas. Hah? Kayak ketok kembar. Karo sapa? Kok kembar? Ayo karo sing padha. Oh, mosok selano. Ya, iki acara apa, Mbak Den Bagus sing ngarsa? Wah, wayangan begini iki. Ayo wis ngerti wayangan koyo ngene ketoprak. Mbok sing logikane iki dong lho. Iki merti desa. Aiso. Desa Brosot. Brosot. Kenapa disebut Brosot? Lah iki anyar iki. Anyar iki. Saged mboten Mas Nen? Aku ra iso. Ora anyar kok. Ra iso nek Mbak. Napa niku? Tak takokke piyayi kene sing ngerti. Oh, kuwi ya padha wae ra iso kok.